ngantos paduka piyambak ingkang minggah dhumateng lengkeng Wukir Mahendra. Inget paduka menika Nalendra Agung Binathara. Menawi saestu paduka jengkar saking kraton Ngastina, upadi kabar pagorohan. Wangsiting Gusti. Gayuh kanugrahan ingkang badhe tumurun wonten lengkeng Wukir Mahendra. Tetamtu badhe ngucemaken asmanipun Nalendra Agung kados diri paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Keparengipun kados pundi Kakang Narpati Basukarna. Kula sagah minangka sulih paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Kula ingkang sagah minggah Wukir Mahendra. Nyadang kanugrahan ingkang sampun wahyu wiji mulya. Saumpami Kang Raka nyawangga ingkang kasenungan punang kanugrahan ing benjang tetep Kang Raka dados sagah kinarya tuwak ampun ngantos rontok siraping kaprabon paduka Yayi Prabu. Tan samar pamoring sukma sinukmaya ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning marana waduh Koko Prabu ngaturaken saketaging panuwun paduka dawuh kados mekaten tela ngitelaken katresnanipun paduka dhumateng Kang Rayi kula pun Jaka Pitana. Benjang datang entos menapa mumpung menika wonten ringkang prayogi Yayi kepareng karkanto nyuwun pamit. Daya-daya minggah dhumateng Wukir Mahendra. Nyadang kanugrahan ingkang badhe tumurun wonten Wukir Mahendra. Kasuwun saderengipun jengkar monggo paduka kula dherekaken malebet jero kedaton langkung rumiyin. Wigatosipun menapa Yayi? Gembul bojo Landrawina kaliyan Yayi Ratu Balawati. Perkawis gembul bojo Landrawina gampil pinanggih kinto menawi sampun rampung damel kewala. Mboten kentang cecolok intang sumambung obor kula nyuwun pamit. Idi panilah tuwin pangestunipun paduka Yayi Prabu mugi andayani lampah kula wilujeng beda ing karya. Adreng wangi paduka kados mekaten namung sembah kula ingkang ndherekaken jengkar paduka Kakang Narpati Basusena. Rama menemban kula nyuwun pangestu pamit paduka Bapa Guru. Oh nggih nggih. Anak Prabu wis mantong anak Prabu Basukarna Jaya Wijayanti nggih nggih. Biat langening kalang yuwana gelar mandamun caratinon. Tinon leraga koneng Surem sorot etan padang kasolan pacaring kasalan pacaring purnaming gegono
Pandurna. Nuwun wonten dawuh nggih, anak Prabu Jaka Pitana. Kula suwun kanthi saged jingandika Bapa Guru ampun negaken jengaripun Kakang Narpati Basusena. Sesambungan kalian kawontenanipun kanugrahan ingkang nedya tumurun kula persados kekayewan kula badhe kawujud menawi jingandika Rama Purban ugi jengkar saking negari Ngastina sesarengan Kakang Narpati Basusena minggah dhumateng lengkeng wukir Mahendra nyandhang kanugrahan wahyu wiji mulya ingkang nedya tumurun. Oh nggih nggih. Menawi kados mekaten kersa ndika anak Prabu Jaka Pitana mboten langkung kula sedika ngestakaken dawuh. Kula ing mangke ingkang nedya sabiyantu kalian Kang Raka nyamangga nggih. Swados saged kasempatan gayuhan ndika anak Prabu Jaka Pitana. Sembah kula ingkang ndherekaken jengkal paduka Bapa Perempaning Sukalima Paman Harya Sangkuni. Nuwun sabda tinimbalan anak Prabu. Pakra Paman Aja Keri derekna jengkale Bapa Guru kelawan Kakang Bismantaka lan Aja kongsi kiri kandhen kabeh kadang ingsun Kurawa bebarengan munggah marang ukir Mahendra nyandhang kanugrahan kang wis kawangsita. Kawula nuwun inggih trawaca dawuh pangandikanipun Paduka anak Prabu mboten langkung kemawan ngestakaken dawuh kepareng medal pasilan anak Prabu. Duga-duga digawa ngati-ati aja kongsi kiri paman kepara gedhekna marang kaprayenan. Kartawarma nuwun sabda tinimbalan Koko Prabu. Wis rampung sing dadi wigatine pasewakan dina iki sinambi wungkur bubarna kang padha gantung sibu. Panjenengan ingsun bakal daya-daya kundur ngedadon. Kusnya paripurna Sri Nalendra Sungsasmita Pihak ngarsa tanggep puri Sri Nalendra Sungsasmita Pihak ngarsa tanggep puri Kusnya paripurna Sri Nalendra Gyasasmita
biasa tangkep puri awas boy ya
Awas garap Mustika Jaipong datang Sriwati tampil hop yes jaya hop hop ha ha ae jaya ae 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 ha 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 ae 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 jaya Suara sulit
asik. Iya, alhamdulillah bengi iki kadang-kadang maju laras sak seniwantine nduk, uga kadang-kadang Gemah Mustika sak Wahyu Martane. Ya, bisa minangkani dawuh sowan silaturahim ana Desa Kalimalang. Ya, iki mapan ana Dukuh Seragilor, Desa Kalimalang, Dukuh Seragilor. Ya. Ana tulising Hyang Widi. Adem-adem dikemuli nandur jahe ning kalengan ngetan bali ngulon setia ning lakon setia ning tinggal buka-buka nduk. Iya. Malik slendro diompake ning slendro. Mara coba genduk mami. Iya. Ayo nduk. Dosa nyang buake kualat. Kancane ana kene akeh, ya cedhek daleme. Ya, diaturke ibu-ibu sing ngenteni wit sore mau, ya sing ana samping panggung. Ya, ugi kula pisung-sungaken pepundhen kula Bapak Dewan kita. Panjenenganipun Bapak Sunarto. Ya. Panjenengane ya rawuh. Rawuh. Ya. Bapak Dewan kita. Ayo, Bayu, tanjake. Ya, up. Anjas mara ari mami oper lore digilir Mbak Purwaning sing saka Bonsari Madiun nderekke sowan bengi iki silaturahim ana kene ya ora coba ya
numpak dokar lakune ngulon ugi kula pisungssungaken ngagem panjenenganipun Bapak Camat ya Sukorjo ya panjenenganipun ya lenggawit sore mau ya ya ugi Bapak Kepala Desa wilayah Kecamatan Sukorjo bengi sing ramondo alhamdulillah kabeh rawuh kagem jampi saya kagem panjenengane ya terus mboten kiler ora Yo. Mandur jae nek kalengan nyambut gawe bebarengan sing sayuk sing rukun ya utama nduk lan sing paling baku ayuh ngaturke puja-puji syukur ngersani Hyang Agung Gusti sing nyipta jagat iki nggih. Iya. Karana nikmat paringing Gusti kang musi nampa kowe lan aku sing arupa kesehatan lahir lan batin iki utawa jasmani lan rohani iki nduk. Alhamdulillah. Bengi iki bisa nyesuti dawuh timbalane warga masyarakat Desa Kalimalang nggone wis ya kuwi sayuk rukun tetunggalan masa krentek lan niat bisa kasembadan ya sabab sangka manunggaling sedya kabeh bebrayan agung ing Kalimalang. Iya bengi iki jenengan tak dereke sowan ana kene wilujeng niskala sangkara beda. Amin Allahumma amin yung sholawat lan salam ora malih-malih tetep dibisungsungake ana ngarsane jeneng Rasulullah Kanjeng Nabi besar Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing mus perintis sumate sanga jaman pepetengan di jaman pepadang lan sing diarep-arep syafaat lan pitulungane besok ing dina yaumil akhir ya nduk. Amin Allahumma amin yung. Bengi iki minangkani dawuh Sagung Bebrayan Agung Pademangan Kalimalang sing dipangarsani panjenenganipun Bapak Ketua Panitia ya dulurku tua Mas Gowit ya lan uga kadang-kadang panitia nduk lan uga bini sepuh lan pepunden ana laladan Desa Kalimalang Sukorejo kene ya Mbah Woyo pinangka pangarsa Mbah Wo dukuh Seragi Lor ya Pak Sarno ya bini sepuh kene ya Bapak mantan kepala desa pundenku, Bapak mantan Kades Kalimalang. Iya, uga calon Kades Kalimalang. Wah ya, Mbah Lurah Riyadi sekeluarga uga bengi iki dapuk pini sepuh nduk ana hadi cara iki. Oh ngono. Kabeh kasembadan ya sabab saka manunggaling tekad manunggaling sedya. Ya sabab saka kerukunan hidup sing selalu terbina ana Desa Kalimalang. Iya,
mula ora aneh yung bisa nyembadani kasembatan tasakuran sing hebat-hebat Kalimalang kok piye lho. Ya, wiwit wingi-wingi wis digelar acara-acara akeh banget, Nduk. Ya, Grebeg Selo. Ya, iki temane Grebeg Selo. Ya, meriah banget desa Kalimalang. Ya. Muga-muga nggih sing dadi krentek lan niat utawa tujuane semua warga masyarakat desa Kalimalang bisa kamujud. Gusti sing agawe jagat bisa paringi ijabah nggih. Den ijabahi dening Gusti sing agawe jagat. Amin, Allahumma amin. Ambabar pagesangan semua warga masyarakat Kalimalang ayem tentrem guyub rukun murah sandang lan pangan. Iya. Baldatun thayyibatun warabun ghafur yung. Amin Allahumma amin. Ya, bengi iki kowe lan aku matur ora sakah kan, Nduk. Bintang tamune bengi iki sing dinteni wong sakmene mbane iki ana. Ya, kadangku Kang Mas Yuda. Ya, ya, iki dawuh saka kadang-kadang sing lumantar nawala ana pepanggonan. Weh, jan sambrus nggih. Ya. Kabeh njaluk gending, njaluk gending dolanan. Iya, engko diaturke nek nuntut ya kabeh diaturke. Sing dawuh sing tak tampa iki mengko sewengi kudu rampung sak kruwate. Sewengi kudu rampung sak kruwate. Iya. Ngresiki sukar sakit lan denda trimala kang ana desa Kalimalang. Ruwat kuwi tegese uwal ing panyuwun. Pagesanganipun warga masyarakat desa Kalimalang uwal saking sukar sakit uwal godha pangrencana. Amin Allahumma amin yung matur linambaran rasa madhep mantep ikhlas lillahi taala mesti Gusti bakal paringi ijabah, Nduk. Amin Allahumma amin, Mak. Ya sadurunge Kang Mas Kuyuda naik ke panggung iki minangkani dawuh saka dulur-dulur lelagon sing bernapaskan Islam. Ya kunjuk panjenenganipun Bapak Dewan Bapak Sunarto. Ya, serta perangkat desa Kalimalang nyuwun lagu bernapaskan Islam Mbak Cangik pepeling nggih saking sederek kinasih. Wassalamualaikum nggih matur suwun Mas Dalang nggih. Mara coba iki dibawani dhisik. Ya. Sing bawa dulur kula nang sing sangka Pulung ya Dandang Gula. Ya. Mara coba ya. Diaturke. Wah, Mas. Toti saking prawinasis ngeling ana wong urip ing donya. Mas Dalang kula nyuwun gending caping gunung kalih warung kopi. Nggih, galuh. Nggih, matur suwun Mas. Nah. Lho. Terus Bebasan mung mampir ngombe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbak Yulimbo katur sungkem dhumateng sedaya masyarakat saha panitia bersih desa Kalimalang lan Grebeg Selo Anggajaya. Mugi tansah jinangkung karaharjan guyub rukun, ayem tentrem lan mugi pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nyuwun gending Mbak Limbo gubuk asmara podang kuning langgam kapilut. Nggih, gending menika kula aturaken dhumateng sedaya masyarakat ingkang rawuh. Matur suwun saking Pak Sunarto anggota Dewan. Oh nggih. Matur suwun. Nah iki pundhenku Pak Sunarto anggota Dewan. Ya pemilu 2019 Caleg Nasdem Dapil 6. Ya ojo lali ora. Ya iki pelestari budaya kok Nduk, pecinta masyarakat. Ya khususnya ono Dapil 6. Wah, serawunge karo masyarakat hebat. Iya. Bobo Sunarto. Ya terus Salat kang limang waktu kudu tansah
kula Pak Jemangin Lor Kali Mbak Cange. Nggih, nyun langgam rengu. Nggih, dibawani. Cekap semanten matur suwun Mbak Cange. Nggih. Pak Jemangin Lor Kali. Iki cedhek karo tempuran cedhak. Ya, terus Mas Bibit iku cagak agama pakarti kang luhur. Saya minta gending satu langit mendung Kutha Ngawi. Nggih, camping gunung. Nggih, gending niki kagem kru Madya Laras semoga tambah bagus, lancar. Amin. Dari saya Jayeng Lelono Sukosari sak rombongan. Sapa? Mbuh. Jayeng Lelono. Ya, ya, Mas Bibit. Ngedohke tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin. Terakhir bejo donya lelagon sing bernapaskan Islam do minangkani dawuh saka kadang-kadang sing wis ana panggung ki mau. Ya, kene pembalunge Pak. Ini berpacu dalam melodi ya. Ca yuk.
lelagon sing bernapaskan Islam iki mau dibisung-sungake semua warga masyarakat desa Kalimalang. Iya, saking Mas Isnani panitia parade selan desa Seragi. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Dalang. Nggih, kantor salam datang sedaya perangkat desa Kalimalang. Ingkang kalih kantor Karang Taruna, nggih, Angga Jaya. Ingkang angka 3 kantor masyarakat desa Kalimalang. Mugi kanthi kagelar bersih desa menika saged lantaran barokah, nggih, lan ridho Allah tansah sumrambah marang sedaya warga. Amin. Tambah atur dhumateng sedaya pamirsa, katuran rawuh bencang tanggal 2 sampai 8 nggih 2018 gajah-gajahan. Nggih, tanggal 3 tanggal 2, tanggal 3, tanggal 4 bulan 8 2018. Nggih, pertama acara gajah-gajahan. Ingkang angka kalih tanggal 3 pengajian akbar. Tanggal 4 malam 5 wayang kulit kanthi dalang Ki Guritno. Nggih, padha nduk. Iya. Pancen sampu kok nggih Kalimalang, Seragi, Morosari. Iya, alhamdulillah. Nggih. Nggih, menika dalam rangka parade selan Desa Seragi, Kecamatan Sukorejo, Ponorogo. Nggih, matur nuwun Mas Dalang, panitia parade selan Desa Seragi, Mas Isnani SPD. Nggih, matur suwun Mas Isnani. Nggih, sugeng dalu Mbak Yulimbo panggihan kalian warga masyarakat wonten ing Kalimalang. Nggih, kula sing dalu katur Mbak Limbo ugi sedaya krunipun. Mugi tansah pinaringan rahayu sedaya. Amin. Kula nyuwun gending langgam dadi-ati dipun terusaken kelinci ucul. Saking kula Pak Jogoboyo Seragi. Nggih, iki Jogoboyo Imam, Pak Jogoboyo Imam Seragi. Nyuwun kelinci ucul. Ya, sampai di sisan. Ya, Mas Dalang, dengan ini saya Bapak Sigit bengkel mobil. Nggih. Jalan Brigjen Katamso, nggih Kadipaten. Minta gending ali-ali buat semua pecinta wayang kulit. Terima kasih Mas Dalang. Bapak Sigit bengkel New Angkasa Motor, nggih Kadipaten. Ya. Mau coba iki isih. Nggih, nyuwun sewu Mas Dalang, kula badhe sumbang gending sepisan gubuk asmara kaping kalih podang kuning. Saking kula Bapak Mesiran Seragi Lor, lingkungan RT 3 mriki. Oh nggih, sekap semanten mbah salam. Saking Bapak Mesiran Seragi Lor, nggih RT 3 mriki. Oh iya, gandang gula pancet. Nah, coba telok barang. Ya, Mas Bibit diatur nggih. Ya, minangkani dawuh nduk saka panitia selan Desa Seragi, mriki Bapak Jogoboyo Seragi, Mbah Jogoboyo Imam. Ya, ora coba. Ya. Lamun arsa antuk jatuh krami den prayitna ing pam
Kantor Demange Morosari. Iya. Mbah Lurah Morosari, Pak RT Sugiono. Iya. Demange Sragi. Iya. Sri Kandi Sragi, Bu Lurah. Ya, terus ugi kula pisung-sungaken kagem Bapak Kepala Desa Sukorjo. Ya, karo Mbah Lurah Serangan. Ya. Terus aja milih wong ayu kaping pindho milih wong terus keneng sambang sarawungan kapi luting wicara kang manis manis terus maramane tenepra acara malam hari ini juga didukung kadang-kadang saka BBS TV. Wah iya sing dipangersane katanggo Mas Adam. Yo Adam CS. Ya, langgam dadi ati bablas kelinci ucul nggih. Gemah Mustika dan Madya Laras. Ya, Mbak Yuku sing saka Kota Wonogi dan Madiun tampil ke depan ya. Mbak Sri Rahayu dan Mbak Purwaningsih. Oke Mas.
nangane dewe langgam dadi ati ya bablas Ki Kelinci Ujul sing ngaturke Mbak Sri Rahayu sing saka Monogiri kelawan Mbak Yuku Purwaning sing saka Madiun ya mono iki Kang Mas Kuyuda sing saka Ngawi ya